Ini bos supir Bang Petrus Andreas ini. Supirnya nih. Muatannya njolak akeh, jaring rawani. Asoy. Supir rawani jaring iki, Bos. Wes. Ojo ngendek-ngendek wis. Nah, wis. Wis kowe ngali ora omong ngali ora. Wong Soro, Bos. Muat blok 25. Muat mobilnya Bang Petrus Andreas. Halo. Apa, Kang? Oh, ya, Sek. Itu yang belakang mobil kita, Bos. Udah penuh. Alah, dolan gak begitu pernah ya. Ya sepenting diolah toh terus. Oke, Bos, supirnya, Bos. Supirnya kewentut. Iki kuli blok 03 ini, Bos. Nah, yang itu supirnya itu Bang Petrus Andreas. Ari, ang njaluk dhuwit jamu ora? Njaluk dhuwit jamu ora? Wonge nang omah ora? Jajal ditelepon, Dang. Kang. Jajal ditelepon. Telepon kelompoke. Wes ya ini mesti urung balik. Orang 6 ini, Bos, blok 25 rombongannya cepat muatnya. Ini Bang Trimo. Apa nyutingnya aku ini? Nah, yang pakai tas itu Bang Ari itu, Bos. Rumahnya jauh sendiri itu, Bos. SP5 Suci Lampung. Mangkupurel. Full ini muatan, Bos. Enggak usah kok tangan lo. Ya jane sampean melara. Wis Loro kacang mau diroto ae. Betuha yo apa to? Oh sing jaluk matane selar ki sapa lah? Sopo njaluk ki lho? Sopo tebung aku. Barang kok ora perlu apa to? Mau kalah karo tuane teane telu ae mosok iki loro kancing aja duagar to. Kono njaluk tuwekane kono kowe iki. Lara nemu yo mau. Mati ini berenang, macokan berenang.
Oh iya balik. Par. Weh. Piye? Bilang. Rono ta? Hah? Kelompok ta? Kelompok ta? Nah. Basing. Tapi aku bagi mami asin nanti se. Bapak. Iya. Ya yasinan kowe. Pak kan repot tok. Gak iso deh. Pak rawuh. Nek aku iki iso. Ini super kita bos Bang Adi. Pul. Pul. Mantap muatannya bos. Berdua kancing. Bulan aku ora sampai iki. Kata kali. Sebulan unggul lho. Penak piye yo. Selesai bos. Hah? Hari iki. Rasa medun aku iki. Ya, rajan jarang tak ada. Oh. Muatannya njol akeh-akeh, jaring rawani. Asoy. Supir rawani jaring iki, bos. Oke kong langsung ngantre nguat. Alah. Proses penjaringan, bos. Nek dhewe nek. Iki lho sing ngono aku udah penak. Yo, sing anyar to. Nanti Nah, wong miring. kabeh. Mau turun dari tir-tiran ini, bos. Apa tak? Kan kan iki lho wong enyek gaya tapi enyek ngono. Sun ngene kene tak goceran, Dun. Dun. Mur goceran tok abdake. Oke, rotok rono. Wani medhun ora to? Wes. Ojo nyendak-nyendak wis. Nah, wes. Wis kowe ngali ora apa ngali ora. Ini bos supir Bang Petrus Andreas ini. Supirnya nih. Mau start pabrik ini, bos.